Nduk, Apa? sing diarep-arep wis rawuh ngono ah. Ya kuwi panjenengane Mbak Apri karo Mbak Mimin ngono ah. Coba diaturi jumeneng. Ha. Nek nenane. Ha. Ayo guyu dados yo Mbak Mimin, Mbak Apri stand up please. Sahabat le, balengan. Ari Tegar, Tito, Pegeng. Arif. Gojekan adik apa timbang susah adik sing gembira dan gembira adik panjoso jangan lambun ayo guyu ayo guyu timbang susah adik padha guyu ayo guyu timbang susah hati ayo padha guyu Selamat malam Mbak Apri. Selamat malam Mbak Limbo Mak Cangik Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Nggih. Lan Sugeng Dalu sedaya pamirsa wonten ing Sungkur. Nggih. Nggih. Manunggal. Nggih. Sugeng Dalu Bapak Ibu. Tasih semangat nggih. Nggih. Kakek bagek nalek. Lah aku dibageke Pak Dalang kok lanyo-lanyo. Willy sing iya, dalu iya, Mbah iya. Karang Nongko. Lah Kakung. Ya Mbah Kakung. Dipun mangsuli ampun guyon. Oke. Willy sing dalu. Kula ini bintang tamu ra coro-coro. Oh iya. Yo Willy sing dalu Mbah Imin. Dalu. Awak kok terus klewo-klewo. Terus klewo-klewo iki lho. Wong wedane bacot ketaton untuk arep kuliah angel. Recovery-ne iki susah. Loh. Mula aja sesekali mempermainkan perempuan. Perempuan ini kita lemah. Ini dia mampu survive melebihi laki-laki. Oh, ngono. Wira perempuan tenan. Suksese wong lanang kuwi mesti dongane bojo sing nang omah. Ora dongane wong kono-kono. Soale bojo ki tau dijak prihatin, tau dijak rekoso, tau berproses mulai dari nol. Nek wong kono gak nemu mukti wibawa akeh tunggale no, tukuke 300 resik-resik putih. Nek sing berproses bareng-bareng Telung atus resik-resik. Resik-resik. Nek sing nyelawe ngene iki. Nyelawe. Ya ora pri nyelawe. Lah piro? Nggo gojek ra kanggone. Sugeng dalu Mbak Limbo, Mak Nggih, Cangik, Willy nyuwun sing dalu pangapunten. Mbak Mimin. Janipun kula pun ready ke jam 8 itu sudah dandan cantik. Oh, tadi. Saking mongkok bangganipun Nggih. bahagianipun sowan wonten Sungkur menika. Nggih, panjenengan Tahun diarep kepengker apa? sampun sowan diraken panjenengan. Nggih. Dalem menika sowan malih. Dadi lek dandan tak pol-polke. Lha mulai sinden niku kesilep kabeh to karo aku. Oh. Lek mau dandan mbok pol-polke. Tak pol-polke. Lho sinden kok
Antek do ngedrop juju jalalan iki langsung kami tegengen ngono lho nyawang. Ya. Lan nggih. Nggih, bener. Dadi sinden-sinden ki karo pamirsa nyawang pasuryanmu ngantek terpukul ngono lho. Terpukau. Oh, lah Terpukau. terpukau. Ya. Kok lanang lho. Ndongake warga Sungkur. Mugi-mugi warga Sungkur sasampunipun ngawontenaken adicara bersih desa, sadranan, ruahan wonten dalu punika tansah pinaringan dirga yuswa. Amin. Rezeki gangsar berkah barokah. Amin. Tutuk mamang putra wayah. Amin. Para putra tansah bangun miturut marang tiyang sepahipun. Amin. Sing wingi ora patek rukun karo tangga ayu rukun. Gaman sing paling ampuh ora ana wong kerukunan. Sing wingi sok selindutan karo garwane ayu nek ndek dhuwit bruk petutuk sok glogok kalih garwanipun. Kok malah misuh? Glogok udah glogok, sok glogok. Maksudnya semua. Lho dicethake lho. Kadang kalau kan nyon sewu to, enten piyai kakung sing sok ndelekke duit neng pecis, neng selop, neng nggon apa ikat pinggang atau apapun. Enggak perlu seperti itu. Tapi disampaikan saja, Bu, duitku sesasi ki pamane 4 yuta. Iki sing 3 yuta tak caoske jenengan, sing 1 yuta tak gawa. Jagani kon aku tuku rokok, ketemu koncoku njajakke mie ayam, engko banku bocor, apa iya dadak ngatung wong wedok. Nek ketemu ponakanku kayak idit 50 po 100 ben dadak ngatung wong wedok njogo klaten. Sing penting transparan ra perlu dana kenakalan-kenakalan ini ra penting. Jadi gaman paling ampuh ki kerukunan. Dimulai dari lingkup rumah tangga. Rumah tangga sih karo bojo sing transparan. Iya, contohnya kaya sing ngendang. Sing ngendang. Oh, karo bojone kuwi ra tau padu. Ra tau padu no. Wong neng-nengan. Salah. Ojo. Nek cara agama sing tak rasuk, kita neng-nengan lebih dari 3 hari wis hukume wis dosa gede karam. Misal ki melu seneng melu bunga, Nggih. Mbak Apri, Mbak Mimin. Pripun? Nyatane sakniki wis dadi siji meneh. Oh, Alhamdulillah. Dadi siji meneh. Wah, Wah. Rasido. Sing penting jadi manusia jangan menjadi manusia paling teraniaya. Aku kok ngene banget yo. Aku kok rekoso banget yo uripku. Aku kok terdolimi banget. Orang hidup rungokno. Setiap yang bernyawa pasti mempunyai masalah. Harus kamu ingat. Setiap yang bernyawa pasti punya masalah. Iso masalah rumah tangga, iso masalah pekerjaan, iso masalah ekonomi lan sak piturute. Dadi jangan pernah menjadi tapi bicaranya masalah gede iso dadi cilik, masalah cilik iso dadi hilang sama dadi sekali. rungokke nek mbahmu ninggal weling ki dadi rungokke. Ora masalah cilik digedhek-gedhekke ngombro-ombro, mung klerune WA karo sapa digedhek-gedhekke. Mung padahal mung WA kejaba nek iuk-iuk lah beda cerita nek WA kan. Iwi apa ta? Ya wis ngerti dhewe lah kowe wanita dewasa ya wis ngerti to. Nggih. Iya. Nggih, sehat sedanipun, bagya mulya bejo donya bejo akhirat. Amin. Amin. Lan ingkang sampun murid kasih dan jati, ingkang sampun tinimbalan dening Allah Subhanahu wa taala pikantuk swarga langgeng. Amin. Putra wayah saged nerusaken perjuanganipun tiyang sepuh. Nah, kuwi sing baku rak ngono kuwi to, Le. Nek perkara seneng-seneng kira ya rerangken tambahan to. Iya. Nggih. Wis cukup lek ujubke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah kok gur ngono ki piye lho? Lah aku sing penting ning kene ayune kok. Ngopo? Ning kene adol pasurian aku ki ora. Angel lho golek wong wedok sing rupane muntir ngono kuwi. Kene sedulurku ana Mbak Yuku Mbak Sumiem ning kene lho aja macem-macem aku. Oh, Dadi mula aku ning kene ning kono-kono aku 12 juta ning kene arep ngarani 4 yuta ngono rawani lho Bri iki. Ning kecekel 7 yuta. Tung yuta mulai ra nggondas. Ya ora. Sehat bakas waras. Mula kowe mau gak dirurui Mbak Yumu. Heeh. Ayo Le mampir ngomah sik. Jeng-jeng mawon pun yaketen aku ya. Walah tole Sukimin. Masku ya mampir. Mampir mboten yaketen ngoten Mas. Sukimin kok dadi ayu neram. Diragati kok apa? Iso ayu ki diragati. Mula nek bojomu kan jane sejatinya semua wanita itu cantik. Cantik dengan porsinya masing-masing. Diragati, diopeni, disayangi. Kowe nemu bojomu menu wis pinter wis sukses. Garek nemu dia rela meninggalkan keluarganya, meninggalkan orang tuanya ngeboti sliramu bareng melu kowe kok tok sia-sia. Kowe garek nemu muktine lho. Ragatono bojomu, aja malah ragati bojone kancane. Bojone sik diragati. Lah kowe sing lagi ngetren kok. Ngetreno nek ra trep kan dodol-dodol entek sertifikat nek apa-apa piye. Sekeco. Ngaturke Pak Lipur no. Sekeco.
Wong kuwi ya mirasa. Wirasa kok ya ta. Jodoh. Pancen nek barang tempilan ki tantangan ya. Lah iya. Oh alah, gesut. Ah nggere pengging wis pokoke ngono kuwi wis mirasa pokoke. Pirasa. Ah iya. Pri, Nun. terima kasih kepada warga ing Laladan Dukuh Sungkur Manunggal. nggih, sembah nuwun. Menika lumantar Pak Carik. Pak Carik Sembah nuwun ya, Pak Carik. Nggih. Lho niki tanggale manut panjenengan lho niki. Kalau sampeyan. Ah iya to. Ini wis golong gilik kok. Lho, manunggal TKT, manunggal rasane. Ketemu Pak Carik to ning Karangduwet. Nggih. Maksudku nek pas aku dandan putri diciwil ya ora apa-apa. Aku dandan lanang ya meso diciwil. Pak, kula ora ngeten iki lanang. Ben ya ngono kuwi. Nek pas ngeten iki mboten napa-napa diciwil. Mosok Pak Carik arep arep ulayan ning Karangduwet kok ya meso nyiwil aku. Mosok Pak Carik arep karo pakne gedhe rak ya ora mungkin. Paling gede kudu mlocot kuwi. Aku ya ketok kaya 31 lho, Jas. Ah, iya. Senajan tahun ini sudah 50 tahun kayak 31. Walah. Niki tesenten ribut. Niki lho. Lah cemlorot ketok cemlorot. Woi bintang tamu to terus. Kowe sebagai apa nek bintang tamu ya ngadeg Tekrini ora gur pamer untu wae. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan Lagi iki lho. Lagi iki lho. Pak lahir kok malah di kupinge ngono sing ngono Mas pengging iki. Padahal bobrok kono. Oh. Piye? Nana nunani, nama loro sing. Saya mau tamasya. Lah, ngono. Ah, cangkemmu. Saya mau tamasya. Ayo coba. Ya kaki kowe. Saya mau. Oh, ya cangkeme bang dhewe. Oh, malah blok. Yuk, saya mau tamasya. Berkeliling-keliling kota hendak melihat-lihat keramaian yang ada. saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, tolong bawa saya duduk sendiri Sambil menempel kaki melihat syukur kasih ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari, kereta tak berhenti. beca, jalan hati-hati. Kowe bangsane apa? Aku cici. Kok ana wewujudan kaya mangkene. Nek cakil kok merongose dhuwur. Nek menungso kok cacakane kok ngono, tracake kaya ngono. Kowe bangsane apa? Aja nganggo nyawang. Aja nyawang. Kok apik kowe karo kirike? Iki uang. Oh iki wong ta? Mbak topenge dicopot Mas nek mangkat. Topenge dicopot saiki dipirsani warga Sungkur lho. Iki rai asli. Modelane kop-kopane kok ngene iki. Kok kopan iki piye? Anu Kok rai kok kop-kopan apa ya? setelane ngono lho Mas. Lah, setelahnya pabrik ngene iki. Ini iki pancen limited edition. Loh, Nek biasane ana sing kulite rapate putih nek irunge mbange. Heeh. Lah irunge pesek ning mripate mblalak. Nah. Lah iki petingane apa? Blas ra ono. Kenale mblalak untune no kok iki piye to? Iki ngono sing diarani gingsul. Oh. Gingsul. Nah, apre Nek tak gak gingsul ki siji utawa loro ki, Nak. Lah iki rata gingsul sak cangkem kok. rukun kok ya. Rukun kok. Lah lek rukun ngoten niku. Iya bener. Siji mrongos kabeh. Iya bener. Lah dikira ora rukun kok. Iya. Oh ngono. Ning aja cedak-cedak banget ya, Mas. Soalnya aku masa subur kok nek ngantek anu kesetuan kono mesake anak turunku besok lho, Mas. Tenan, aku digodha wong akeh sing digodha Pak Sarlewer aku ora gage-gage lho, Pak Dalang godha aku lho. Kok nek ngantek tibane karo kowe para malah jijik.
Iki apa ki ya elek-elek menungso iki ya titaing Gusti. Ya, maksudnya upama kulitane ireng ya ora apa-apa. Upamane sewu raine kahanane kok ngono paringan Gusti Allah. Ning ya resikana ya adusa. Dadi ora gondo banget ngono lho. Mbok kowe iki di raimu ki selepno ning salone Dek Pak Carik iki. Rai kok diselep. Maksudnya dirawat ngono lho, Bu. dirawat. Mandi. Nek mandine wis Nganggo banyu. ora Kok nganggo leri. nganggo wedi. Kaya pitik. Muga lado. Dongake sik warga Sungkur. Nggih. Lan ugi ngaturaken lujeng dalu kunjuk dumateng sagunging para tamu. Matur sembah nuwun Pak Carik. Ingkang sampun maringi BLT kula. Oh. Oh to? Lah kula kalian Pak Carik kok. Lan ugi nderek memuji nderek tetunggal kagem sedaya warga, mugi sabeban dalu punika sedaya warga tansah manggiya rahi wilujeng. Amin. Tinebena godholan rencana. Amin. Pinaringan gangsal lantaran pungpati rezeki kang berkah lan barokah. Amin. Sesuk meneh ya aku ora ngece ya. Nggih. Iki sprayne nggo bubedan aja tok enggo maksudnya. Maksudnya ngono ki. Bongko Lho, kowe. pakaian itu bukan masalah mahal murahnya. Ning kan jompan nggo papan. Aku sing lanang dandan wedok piye carane patut, piye carane bokonge sedet, piye payudharane wutah-wutah, piye carane men ketok dinikmati patut. Kowe kok malah jemberi ngono ki piye to? Iki ki dandan wis apik kat sore. Klambine ki lho. Klambine to? Ngene iki jenenge gaul. Iki jenenge ngopeni turan. Turan tutup dispenser. Ya sesuk tak tukokke ben patut. Gelem Tenan. kok tenan. Yakin? Yakin. Gelem aku. Gelem. Ah. Mori. Kok Ya ora seneng. sia-sia lek to. Ya maksudnya digawe koko apa digawe Oh, iya. lho iso nggo Jumatan kok Nah. senengane. Engko anu ya Mas, engko ya sak Apri ben nyanyi kok engko prahmen-prahmenan ngono ya Mas. Oke. Prahmenan bawang Siap. merah, bawang putih. Kowe kok sing dadi jaran ya Mas. Bagian kok gur panggah rapen. Lah engko bawang merah Apri, bawang putih aku, engko mbokne Mbak Ida Lala. Engko dadi jarane apa dadi apa? Apa dadi watu ya Mas? Lah ngapa? Men diuyui prajurit-prajurit. Aku tak dadi jaran we. Jaran malah kendel kok. Lah Kok kendel? Lah sabukan ning ra katokan tekan ngendi-endi. Wis kowe gak dadi jaran rasa nggo topeng Nah, pisan. malah sanggo topeng ngene. Rambutnya ya cocok kayak bundet jaran. Sinambi tetembangan. Nggih, heeh. Ribut wis izin dong iki. Mpun. Oh iya. Aman. Aman to? Aman. Aman. Yo, aman. Kakang no kuron kono mergo. Nggih, Iya ora? santai mawon. Wah, nggere wis aku disengeni. Mboten aman. Dalu menawa kula pun izin 5 dina. Kok 5 dina? Lah kali dek wingi terus njing-njing terus anu terus kula Oh, sombong. Sombong. mboten sombong mengandake. Oh, ngandake iya. Ning aman to? Aman. Aman, ya. Rodok rono Mas, kowe aku ndak terkontaminasi Mas. Iki ki bawa, aku sing bawa. Sliramu wong loro ki sing apa jenenge fragmen ngono lho maksudnya. Ya. Oh. Sing gandrung. Nah, Urus yo dadi gantung awakku wis mengkorok yo. demit apa piye kancane kok. Memanismu kanggo jiwa nek memanismu hangut jiwat ki ya disawang. Astanipun Kang Mas. Menika janggut kula ngaten. Ngene, ya Allah, alah nyukur kurang resik. Cek teng selidik. Kuwi wedi. Kang Mas, mbok pilih benjang Gusti Hang Ganjar Wilujeng. Panjenengan pengen putra kakung menapa pawestri saking go garba kula Kang Mas. Cahaya. Kang Mas. Ngapa lho? Iki bayinipun Kang Mas. Bayinipun menika lho. Gula blayine mlayu sikile metu. Iki Urung, ngono, sikile iki metu. ngono abraku dhewe. Agame rucite gale Mbok menawi sak lumahing bumi sak kruping langit menika mboten wonten priya ingkang nuju prana kejawi namung panjenengan Kang Mas. Saestu mboten matur doro Kang Mas. Oh, ya Allah. ya ampun ayah karo bapak mesra banget. Ayahe karo bunda, Ayah mama karo bunda, papa, ayah karo nek bapak. bapak ibu kok ayah karo bapak iki maksudnya wae aturan. Kauangen dhisik gelem ngrabekke. Kok ayah Ya karo wis saya bapak. tutuke.
apa kang si Ayah, Gimana Mama? nek ndelok drijine iki engko aja banter-banter ya. Tenang wae. Kan wong wedoke kristal sak upamane. Aja ngantek pecah. Ora. Nek gembreng paribasan tiba mung mak klontang. Nek kristal pecah niku ora ya paribasan ajur mumur to Kang Mas. Ajur kang tanpa rupa. kono bet gek malam pertama gek bedol pohong. Bedol pohon. Kok bedol pohong. Omongane malam pertama Wanu juga medal pohong lho. Lah napa entek? Silahkan bercocok tanam ayah. Upama mundut rokmi Kang Mas, Iya, benjang menawi sampun telas wulan ruwah kula kan panjenengan healing wonten pundi ngaten Kang Mas kitane. Sesuk sliramu tak jak ning Gunung Kidul. Gunung Kidul wonten pantai menapa Ning wonten pantai selatan tak larung. Wong loro patute nek healing ki wis ning wisata Klaten. Wisata Klaten. Ratna Bantala. Kuwi makam pahlawan lho, Pri. Lho nyekar kok. Apri ku nang dilan gali apri. Ora medeni Kancane cetok. Apa ya ning Kaya jimbung apa gir pasang apa oke wisata liyane oke apa candi Plaosan apa ngendi kok apa candi Merak Karangno apa ning Umbul Klaten kondang negeri 1000 umbul malah ning Ratna Bantala kok ora ono pilihan. Apa ya ning hiling kok mlebu? Kok ameng-ameng nyawa. Iya toh. Ayo bawa genti. Bojomu digandrung tartamtu. Tartantu ora Pak Tantut lho ya, tartantu. Tartamtu. Au. Arep kowe ngino, arep kowe ngece ning garwaku tuhu tresna marang aku. Ya kono wong liya pancen kedelalok. Sing penting bojo sing ragati aku. Sing ngopeni aku. Tutuk-tutuk nek arep pengen kesengget untu. Tartamtu. Tak tu. Nah. Mbak nek bojone bawake ora dibetot. Suarane dadi kaya ngono. Amah kelingan membengi. Ngapa? Pas yo wong loro yo ngono ku soalé yo. Ibarat wong numpak aku. Perahu. Oh, perahu. Mongke lu sak anu hurufe mosok ya diwaoni. Nek wong ayu kleru sithik termaafkan ya. Iya. Telek. Ayu bojoku kok tetep santai ayu. Iya. Belanen Mas, belanen. Mas. Bojo ya disayangno nek bojo ki. Ah ya. Bojo ya di Lho alah banyak sayangan Alek karo Mukidi jagongan. Mun aku tak jenenge Kristian kok. Ya, kok ora mbak jenenge Agung ae ta. Iya. Jeneng Agung Pengging ngono ya. Ayo Agung. Ayo ora nakal Agung. Agung kan mergane tekmu ya Agung. Lumampah tanpa welah neng madyane jala niti temah. Jadi vokal konsonannya harus jelas. Kudu cetok. Kadang ono suara apik ini mau ringik-ringik kaya kucing gandik kan. Jadi kan ora apik lagi. Jadi temah genjing angin jagleng paku lingan. Wong Ya. bawa kok kaya wong ayan ngono. Kok senengane. Dawake apa, Nduk? Langsung seragenan mawon nggih. Injih, monggo. Buka kendang. Ah. Apa nak? Lagune apa lek ki? Piye?
Konsultasi sik. Slendro. Slendro. Manut kowe, Jas. Iya. Sak gubuk asmara nggih kenging. Undang orang. Ya. Yo, Yo. masuk Kris. Mas Cokres. Ya, mumpung lagi brai-brai nih. Ya. Yo, sangga seni Ratu Mayang. Yo! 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 Yogane nom-nom kabeh. Kandhane kok. Yogane rong duwe butuh kabeh iki. Rong pirane rapi gitu. Ngono sing rapi. Gur sing tuwek banget pengging kae sing tuwek. Surem dhewe ya. Jane wonge bagus ning aurane negatif. Negatif. Surem. Aurane surem. Iya. Catatan sajroning ati. Datan luntur saya marati katir-tir aku kowe dadi garwa marga leren nang kubur tanpa bantal tanpa krasa betabote kataman asmara
Sampun lumati kubuk asmara Mbak Limbo Mak Cangkir Inggih. sarengan Dek Princess Apria dalasan Dedek Mimin Angga inggih. Nggih. Jasare menika pesindenipun cacahipun wonten gangsal. Gangsal. Nggih. Wau sampun kawiwitan saking adi kula. Nggih. Mbak Ida Lala. Ida Lala. Nika wonten anak kula saking Wonogiri. Wonogiri. Juju. Mbak Juju. Nduk, kadeka Juju. Sepote le cah Ya. bagus. Yuk, pakai musik yuk biar ribet sangka sini. Ratu, Mayang, Oh, iya. jargone yuk. Mbak Mimin, Mbak Apri. Izin. Oke, disusul konco-konco dari WMC. WMC. Wayang Mania Community. Nggih. Siapapun dalangnya yang penting wayangan. Nggih. Heeh. Pak Sigit Sragon, Nggih. Pak Nggih. Sutarno, Mas Ugi, ya, bareng rawuh mriki. Ya. Ugi dalu menika Nggih. kagiaraken live streaming lumantar Yogi Yogi CH Klaten. Nggih, Mas Nah, Yogi. nggih. Menika wonten seratan sugeng rawuh nanti disenggol dan kalau bisa minta gending Pak D kintun kagem Pak Suprianto depan STM Leonardo, Pak Supri biasanya termasuk panitia sadranan menika nembe nandang gerah mirsani saking dalem. Oh, nggih. Izin, mugi-mugi enggal senggang nggih Pak. Amin. Amin, amin, Supri. amin. Karo Waras di juaragane, April Pak. riyen nate sareng ten Pajero kula rikala pas pentas ten Bayat jarike suwek diperkosa. Lho, iki Bapak lho, kuwi. aku ya ngono kok aku tenanan. Tulisane kok. tenanan, Tau kepleset diperkosa. jare. Mula kowe iki lek dadi begegeki lereno. Wes Sidan kok begeng. Ayu nek tekone basa ora patek ayu nek nyenengke. Aku go neruske perjuanganmu lho, Min. Aku wis insaf lho. Ya ben enek generasi Ya saiki. jangan nek kok ngono generasi. Lah saiki ya enek generasine. Sapa? Jeki Joko. Kowe buka salon. Buka salon usahane. Oh, ae to. Heeh. Joko. Laris jadi JJ. Iya. Laris sehat berkah wong ayu. Jangan patah semangat. Kan berproses itu pancen kadang lon agak berproses ki dianggap remeh. Wong ngertine mung pasal hasil saja. Sukses, Iya. berkah, sehat. Amin. Amin. Sesuk SSRM biar melu generasine Mbak Mimin, Mbak Apri. Sinten? Sinten? Pengging karo Arif. Oh, ini kok sing derek? Oh, Oh, Arif nika nak pun mirip Kelvin. Kelvin iya. Iya, bener mirip Calvin. Iya, niki Dek Juju ngaturaken Jujur. apa? Monggo nderek. Ah. Apa Mbak? Pamundutanipun Pak D. Pak Ade. D, aku anake sapa? Lagu bingung kuwi lho. Lah ya. Lah takon ae. Ah. Pak D aku anake sapa? Judule Apa kuwi kok. apa dhisik bapak niki lotren ngono kok. Pak D aku anake sapa? Monggo. Ya. Ya. Liyane sik ora apa-apa. Nggih. Napa nggih? Wonten pamundutan liyane mboten, Pak? Mboten enten. Dereng enten. Sragenan wae. Sragenan apa, Nduk? Waju. Ninggal katresnan. Oke. Oh, iya, Krisnan, oke. Tinggal katresnan. Iki Ah. sindan Bu Guru. Isih prawan, wong iya. lurus ra neko-neko. Nek mbak aku ra ya 11 12 to. Lho, lho. Aku anggere gelem telaten adus ini ya resik ngene iki. Ah, iya. Ini zaman biyen gabung SSRM isi SMKI, Mbak. Oh, SMKI pun. Nggih, SMKI kelas 1 sampun gabung. Nggih. Nggih, terus kuliah wonten Kuliah. isi, terus dibacotke kuliah wonten UNJ. UNJ. S2 berarti no? Nggih, Pak. S2 kayak kok Pak piye to? Hei, kowe lho. Dandan Tak sebut-sebut Mbak Ayu S2 kok. Nggih, Pak. Ora menghargai ku pasang hidup ke bar maghrib. Ju. Sae. lek dandane kabar Wah, mari kok. agar kumpul apri karo ribut ke selesai geseh. Rada rene ben pilah antarane sing wedok karo sing lanang-lanang kuwi. Ben pilah antara sing wedok karo sing lanang. Heeh. Aku ora perlu jawab ya, Pri. Heeh. Tak share fotomu zaman disunat. Hei. Ojo. Ben pilah antara sing wedok karo sing lanang. Aku lho ndek foto track recordmu zaman disunat. Dia nangis. Ya digoleki nggone ra ketemu.
Ya. Mimin. Engko tak foto, tak share ning grup ya, Cong. Kon arep ngerti kahanane ya. Ben rasa cantik sing wedok kene, sing wedok kene. Alah telek. Wong aku dhisik gur dikerik kunir kok iso-isoe. Aku tak cerak-rono cerak Pak Carik ya, Mbak Pak Carik mau Dedek sini ngono kuwi ya. Oh, ditimbali Pak Carik. Oh, hati-hati nggih Pak Carik, dompet ali-ali, jam tangan. Aku kene iki pengen cerak Pak Carik Nanti kok. penyakit lama kambuh. Ndak ganggu. Le Pak asine ayu to nek kok kadon koyo biasa to. Nek cerak ayu. Lah nek Apri nika kan guru nganggo suntik putih. Nek Dedet ya dadi putih, nek ra Dedet ya ireng. Nek kula kan air wudu. Nggih beda air wudu kok. Iya, Pri. Kok kadoan ketok biasa. Biasa. Basan cerak ketok biawak. Biawak. Biawak rak lanang lho, nek mau bengi. Ayo. Apri. Apri lho. Apri. Apri rupane ayu tekone bosak. Lah aku rak gur apa Mbok biawak. penting ora patak ini tumak ninah wong iki. Tumak Nina. Tumak Nina mau dongia. Ayo. Yo, ninggal ke atasnya aja, Dek. Oke, yo diaturke ninggal ke atasnya. Yo, cepris, dados, yo. Yo. Iya. Goyang Bu Guru. Oh, iya Bu Guru. Ayo yo. Nangis sakjroning Sambat karo mara tuwa. Aja lali Sanggar Seni Ratu Maya. Hidup. Bos hidup. nangis sakjroning atiku. Ngeri.
sambat karo maratuwa Rumangsane kaya ditanggapke ya Sukimin iki. Kok masih ngarepan. Bapak-bapak iku niki aprikae bokonge seronok banget dan ku mung tau ngetokke rantang kok wetenge niku. Yo. Nek Mimin kae ketoke bodine rapate ayu malah isih suci. Bapak-bapak iki mudeng. Suci nek ra payu nyanyi susune dikomanci. Nek bapak-bapak iki rasa dihapusi. Nitran iki paham nek kae wonge ketoke wis tau kanggo. Nek Mimin kae blas mung tau gepok singgol karo wong lenang. Iya taune rojaran. Dene kok melu joget kok malah padha le gedhi bale kok perintah. Bau kok. Padha le bau kok. Dum-dumane padha kok ngono le linggih ae. Kok juragan. Lah aku menopos sak wis. Menopos. menopos kontropos. Iya, Juju. Oh. Aja lali bawa. Hei! Ayo ya. Hei, sampai bawah. Sampun, Pak. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Sampun Nduk Juju. Mbak Juju, wah ayune raja. Jos Purbawaseso nang teke Mbak Mimin, Mbak Apri karo Mas Ribut pokoke. Lah nomi ya meso garapane. Ah. Dasare yo ayu. Ayo Sido Frahmen ora. Ya, prahmen ra Mbak apa-apa. Ida. Kok bar kok dangdutang. Sabar ki lek ndang. Kono iki limbukan tekan jam 2:30 ra masalah. Oke, siap Kalau pokoknya. lakon dibacutke sesuk bengi kan ra masalah to. Kowe engko nek kesuken bali lanang lho. Oh lah iya. Besok dadi lanang. Nah, yo, Fragmen nggih. Nggih, Yo, Mbak Ida. Mataram le, yo. Lakone disiarke sik. Nuwun para wiyarsa. Wilujeng dalu, wilujeng babanggian kalian Prokadang Sriman Sriwati Sandiwara Ketoprak Sanggar Seni Ratu Mayang. Ingkang ing dalu menika badhe babar cariyos Sandiwara Ketoprak kanthi lampahan bawang merah, bawang putih. Wonten paraga ingkang parangayagati Mbak Ayu Ida Lalami Saking Laladan Kita Wanasaba dalu menika ngayahi dados ibu. Princess Aprilia Sucipto Susuki dalu menika kapatah dados bawang merah. Mantasaning Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenya tus-tusing pesinden. Ya. Mimin Saputri Ratu Angga inggih dalu menika dados bawang putih. Wondene ribut waja mangarsa dalu menika dados paman guyang jaran. Kados pundi godhepun cariyos Sandiwara Ketoprak dalu menika sugeng midhangetaken. Walah, Mbak. Piye-piye kendok carane anakmu wedok bawang putih karo mulih sing saka kali iki gek mampir ngendi bocah. Jane sing diumbah ki apa wae to ya. Aku ki ora mudeng gawean go rumbah-umbah kok ngantek saya ini. Titenono kok nek mulih. Bocah ki yen saking ketule apa-apa lelet Kula nuwun Simba. Gelo menungsane. Oh, alah. Rene. Rene. Bocah klelar sing tas-tesan ngono lho ya. Tunggu. Gawean go rumbah-umbah ngantek saya ini.
didhawuhi wong tuwa ki mbok yo ngestokke. Lehmu budal jam pira mau? Jam 8 isuk tekan para eruk. Tekan Yamene kok lagi mulai jane ngopo ning kono? Mesti karo lanang-lanangan wae. Kula mangkai hak jawab rumiyin. Hak jawab. Mulane nek kene ngomong ya ra, Nduk. Iya. Iki jane wong apa kethek seranggon. Simbo. Mbak Yu bawang merah. Apa? Witekno aku jam 8 pancen ning kali. Kok ngantek saya ini? Aku nyuwun duka Simbo karo Mbak Yu. Ngapa? Kok kaya nek sing Ora usah dadak mimbik-mimbik rupamu rasa dimelas-melaske. Ora biasa wae. dapuranmu. Jalaran saka keseleng awakku anggonku mbah-umbah. Iki mau popok karo bruke ilang. Bruke sapa sing ilang? Papa karo beruke ilang. Brokmu ilang. Bawang putih. Kowe pengen tak kapake ta bawang putih? Kok kaya ngene to kowe iki? Kowe iki lho, Nduk Cahayu, karo Mbak Yumu kok mbok jewer kupinge. Kaya ngono kuwi aja di ngono-ngono. Sakit sih. Mbak Yumu ki wis umbah-umbah suwe lho ket mau. Sakit. Malah mbok jewer. Sakit banget. Kudune dijengget godheke le brintik iki. Sakit banget. Simbok nyun pangapunten kula sampun ngupati popok keran bro nang Kowe iki nyambut gawe kok ora genah-genah. Nyambut gawe kok ora tenanan piye to? Nyambut. Umbah iki kaya ngono wae kok ora iso kowe iki jan. Njaluk diapake nek kaya ngene iki kaya ayu-ayu dhewe. Sedaya pakaryan griya kula. Ora sak dialus-aluske suarane. Dialus-aluske kowe. Aku arep cincing piye? Simbok penyambut kaya gawean ngomah napa-napa kula. Mbak Yu kula mau ngangkang boten nyambut gawe penyambut wong tuwa kula napa kowe? Bawang putih. Mriku mau ngadol ayu tok. Kula kon rekoso bareng. Mangerti ya Nduk. Jenenge awakmu ki lagi tak tatar. Mbak Yumu ki apa-apa wis bisa kok. Masak wis bisa. Macak genah wis ayu. Lah rupamu. Ora dandan wae ala dandan malah samsaya, rai kok diwiru. Rumangsamu. Mbok kaya adine lho dicontoh. Yang ngadi salira cantik luar biasa. Lah kowe kuwi luar bioskop. Luar biasa. Biasa. Oh iya. Jagat wase saning Bathara. Jagat-jagat ngapa jagat? Godhok apa sing tak tamu ya Gusti. Lelakon Kok malah jegak ta, Mbak? Wong tuaku kaya ngono, Mbak Yu ya kaya mangkono. Ora trima kowe nek ora trima minggat ta kowe, bawang putih. Kula mboten badhe minggat nanging badhe ngupati wonten pundi. Goleki tak ketemune. Kon pengestune. Golek ana barang sing ilang kuwi nganti ketemu. Pokoke aku ora ngerti, barang kuwi kudu ketemu. Yen ora aja mulih dhisik. Rungono kupingmu. Kudu ketemu. Ora usah nangis. Wis ayo Mbak ditunggu sik. Nek ngantek ora cekel piten ana. Gusti ingkang agung. Mugi kersa paring pepadang dumateng gesang kula. Lan mugi-mugi popok kalian brok saged enggal dipun panggihaken. Kaya ana piyayi guyang jaran coba tak takon. Muga-muga iki dadi dalane bisa ketemu popok lan bruke Simbok. Dik, gandeng ora nek jaran sampean dadi jaran. Kan Kok diroke jarane lanang. Oh, iya. Paman sing guyang jaran mriki napa wonten popok brokoli popoke limaran nggih sulaman garuke cengkir gading
kerukiran. Ketok nek ra nek jarane kok kaya aneh banget to. Rohingi ayo dadi jaran sik. Iya. Paman, Ana apa Cahayu? menapa penyarwa pirsa wonten Papa utawi Bro ingkang kentir wonten lepen menika, Paman? Sakwene aku ngguyang jaran ora ning popok karo beruk ling kenter iki Cahayu. Bruke menika cengkir gading ukir-ukir Kurikulum. Kesripet untu. wonten mboten, Paman? Ora ana Cahayu. Sakwene aku ngguyang jaran ki mau ora ana popok beruk ingkang kentir. Oh, mboten wonten. Ora ana Cahayu. Nini sing mususi mriki napa wonten papa berokali papa elimaran gesulaman beruke cengkir gading kerukiran Nini sadangunipun penjan mususi beras wau napa mboten papa utawi beruk Nini? Mboten enten Nini. Kok Lah sapa? Lah sapa? Nini ki wong tuwek. Wong tuwek kok. Oh, salah aku. Ora ono. Ora ono, Nduk. Ora ono sing weruh. Nini tekon karo Nini. Lah bener kok bener kok. Bener. Kudune nih. Kuwi dheweke iki jujur. Nini tekon karo kakek. Kuwi jujur kuwi. Mbak Ayu, Wis mulai to? Wis mulai ngomong, Mbah. kasunyatan Piye? papa kalian brokipun mboten saged kepanggih sih, Mbok. Piye? Ora ketemu. Mboten. Bola-bali kowe barang merah. Jalan kakake kowe. Dadi wong ora usah lebay. Apa-apa nangis, apa-apa nangis. Sithik-sithik. Biyong kuwi ndadekke awakmu kuwi dadi wanita sing tangguh. Ora apa-apa sithik kok terus mewek, Nyun ngapunten. putus Mbok. asa. Apa-apa sithik nangis. Kowe iki wong wedok. Gampang nangis. Wedok. Kok gegem mati sia-sia dadi Bang. Kowe gede dadi Bang putih rasa Sapa? cantik. Oh iya. Sing dadi bawang merah sapa? Kula no. Oh iya, ya berarti kowe kene. Aku sia-sia terus. Ya. Aku aja mbok siksa tenanan lho ya. Sok cantik. Angger kon rekoso aku terus. Adol apa kowe? Gentenan. Ya. Gendok adimu. Mbak Yumu adimu? Adi. Adimu ki wis urak mantok apa durung wis yamene? Si Ibu Biyong. Sayangku cintaku sudah pulang. Capek ya. Capek. Ket malah gak mulai ki apa? Kowe nyambut gawe apa? Aku gak disengeni lho. Kowe iki piye to? Dadi Mbak Yu iku kudune karo adine iki sama Mang. Hop. Iya. Hop. Kok saya ini ngumbahi apa? Kowe ngumbahi apa? Saya ini ngumbahi apa? Kowe ora iso nyawang adimu nggawa apa barang semene abote. Golek ora percaya gawanan abot lho mangsamu. Kowe iki lho dadi Mbak Yu iku kudune Ana sing ilang. Bapak beruke ilang, Mbak. Pak bruke sapa sing ilang, Nduk? Kok ilang? Bapak buru ilang. Tanggung jawab kowe. Ora apa-apa sesuk tumbas neh ning pasar akeh. Matur. Tenang Cahaya. Larang ki apa Pak buru larang banget. Kowe lancang, kowe kuanen kowe ya. Kowe wanen ya. Wes rasa bawang merah bawang putih. Ngopo? Dadi bawang putih sia-sia dadi bawang merah ya. Tetep disia-sia apa aku. Aja bicara kok. Ra umume Lah kok wong. dadi Bu? Dadi biyunge. Wis ora. Lah ngopo? Kok dadi Daryo goyogo. Iki mau bekteke ya nek wong tuwa ki hikmah sing diambil. Nggih. Apapun anak kita, Ya. perbedaan apapun yang ada anak kita, le nanduki anak ki dipodo. Dipodo. Soalnya anak bacot atine runtik merasa dibedakan, kalau dia mencari kenyamanan di luar sana Malah bahaya. malah bahaya, Nih. menimbulkan masalah yang lebih kompleks. Tapi sebetulnya orang tua mendidik itu dengan cara masing-masing. Nggih. Tiap anak ora iso dipodo. Ana sing diselentik, Nah, ana sing dikandani manut. nah betul Nah, sekali. nggih, ngaten. Dadi awak wong tua ya kudu nyawang, dadi anak ya kudu nyawang menyang wong
wong tuwa. Oh nggih, ngaten lah. Sok. Hikmahipun kados mekaten. Leres, Kula Pak. wau. Alah, matur nuwun Mbak Ida. Nggih. Actinge do tenanan nek kalah. Ya mumpung to. Nek ra ngene aku ra iso balas dendam mbek kowe. Lah iya. Ida ngeri kaya Mbak Rondo kok galake tenanan. Itu menjiwai. Menjiwai. Mau aku Niki menggelokan. wonten pamundutan. Apa? Lagunya Gelandangan yang nyanyi Mas Ribut. Oh gitu ya? Nggih. Oke, diaturkan loh. Diaturke. Diaturke gelandangan. Nah, Kene, Bud. Kowe mau jane pas anu no mulai nunggang jaran no. Pak Cari. Pak Carik. Heeh. Pak Carik kek. Jadi ben ketok kaya gelandangan tenan ki ya. Ya kudu Iya, menjiwai. Kudu menjiwai. Heeh, Nah, Mbak Ida mau ya menjiwai kok tadi Mbak. menjiwai Heeh. sik ben Terus ketok Menjiwai menjiwai. ya. Dan tadi sih. Masa gelandangan bagus ya ora anu ta ya. Heeh. Gelandangan main ketok wonge koyo main wong memelas. Heeh. Nah, Lambene copot, gelandangan kok. gelandangan. Gelandangan kok. Nah, Gelandangan ya kudu sing kewes lah. Heeh. gelandangan. Gelandangan. Gelandangan kok apik. Iya, Gelandangan ki ya udah. Udah. Gelandangan kok klambine komplit dan dari wong mampu no ora ana wong melas. Ya, gelandangan kok. Biasanya kaosnya wis nggawa kok omah. Nah, Nah, wis jugluk. jogluk Karya kok malah ra enek. malah Gelandangan benak. nganggo kaos apik. Nah, kok kaosnya ya Kaos apik, copot. Copot. Nah, gelandangan kok. Ayo. Gelandangan ini ora tau adus, apa kok resik ya lah. Nah, Wis. awak resik ya kudu diregeti. Gelandangan kok katoke apik ya, Lek. Apa? Copot. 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 Engko aja kaget nek roh kathokku Hello Kitty. Pamero suaramu kaya arep ngepadol rupa ora masuk, arep padol apa? Mosok Nyanyi katoke ya. apik. Liyane sego biasa kono gergilagil. Yo gila-gila. Gelas streaming lho, Pret. Nya. Gelandangan kok. Gelandangan. Yes. ah. Oh. Nah, Brahma Kumbara. nah. Ketoke kok kaya kurang to, Lek, kosek Heeh. to. Iki jek kurang. Ben lambene tambah jedir. Nah. Iya. Eh. Lah kaya joker. Iya. Heeh. Wis. Jos no kuwi. Jos, Bud. Wis, ya iki totalitas tenan Iya. nek ngene iki. Gelandangan kok ya ora. Rene mer rada menjiwai. Golek Nangkep pan- kok tegesan no ya ora. Rene. Golek panan sak amplokane Dek. Rene. Wes men kita menjiwai kok. Yo, tegesane dianu ngene. Walik. Oh, walik to. Oke. Gelandangan matane ya weruh. Ya, no. Nah, iki nggo minta-minta. Minta. Mudun jilek wireless e kuwi. Apa ngono kuwi? Ya ngono kuwi. Ya ngono Gelandangan kok. Nah, ya coba. Kudu gelandangan. mirasa. Kudu mirasa. Nah. Ya coba. Yuk gelandangan le, gelandangan. Yo. Ayo mudun. Dun. Nah, Mbak, dalam. Niki wonten pengundian kupon. Oh, nggih. Monggo Pak Cari. Oh, panitia, Ji. Panitia. Monggo Pak, monggo. Iya. Monggo tindak mriki. Diagem mawon mboten napa-napa, Pak. Nggih, monggo. Ya, terima kasih sebelum undian di ini 3 besar ya Pak Sadek ya. Untuk hadiah ketiga dulu Mas Dian di buku kota dulu. Nah, Kopya. untuk sebelumnya saya ucapkan terima kasih kepada para sponsor yang telah membantu terlaksana sayembara pada malam ini. Ya, ini nomerator nanti kita bacakan nomerator. Untuk hadiah ketiga, Mbak Mimin ambil satu. Amin. Di kot ya. Nah. Ya. Hadiah ketiga. Leo ya. Mesin cuci. Woi. Monggo. Mesin cuci. Mesin cuci. Ya, komo. Omah kowe entuk tak nggo nyuci pengging. Mbak Lis. Yang beruntung Mbak Lis. Dengar nomor
26. 2606. Mbak Lis. Untuk hadiah kedua, hadiah Mbak Apri. Oh iya, ini yang dapat langsung maju ke depan apa mboten? Oh, mereka Nanti- sampun ada panitia. Monggo Lek Lis, saya menghubungi panitia. Untuk hadiah hiburan kepada warga yang beruntung silahkan bisa untuk ke tempat panitia sudah dipasang pengumumannya. Ya, Ambil berapa Pak? 1. Di obiak meneh. Semoga durkasnya sukses. Ini kulkas. Wah, kulkas. Kulkas. Monggo. Mau sing itu aku miser. Kula bacakan sekalian nggih Pak. Siap. Menika ingkang beruntung nama Bengkel Sungkur. Nomor 2253. Bengkel Sungkur 2253. Pak Mudin. Oh Pak Mudin. Mobil. Oke. Nah, kulkas. Untuk hadiah utama Pak Dalang. Pak Dalang kan. Dilahir. Pak Dalang. Beri. Bisa. Yamaha Ini. Mio. Amit. Halo. Mio. Oke, siap. Nah, kosong ya. Monggo. Dongo sasaget-sagete mugi-mugi angsal Mio. Amit. Hadiahnya Mio biru. Rusak terus. Ini hadiah apa niki? Mio biru. Mio. Piye? Jangan masuk, jangan masuk monggo. Oke. Wih. Nama? Aku pengen dasmu. Mas Koco. Nah, Nomor alamat Madiun nomor 7227. Terima kasih Pak Dalang. Ya. Mas Kerocok. Siap. Mas Koco kok Mas Kerocok? Koco. Mas Koco. Koco ya. Mas Koco Medion. Jauh banget yang Ya. itu Mio. Iya. Matur suwun. Sembah nuwun. Ampun, cekap menika, Pak. Sukses, Matur suwun. sukses, berhasil. Saged dipun pendet wonten ing panitia. Monggo. Nonton wayang tesih keduman rezeki Lah, lho, nggih. luar biasa. Pemone sing itu Yes. sampean tabrake pengging ya. Gino. Maya. Yo Maya Yo. Maya, ke yo. sisa nduk Maya, Maya. Nanti kan Maya. Maya. Maya, yuk pakai musik biar biasa sang seni Ratu Maya Indonesia. Saya Devina. Aduh. Pakai musik biar hebat. Ya. Kanggone wong ya. Ya. Lagunya apa sayang? Wenten request? Tadi ada nemu. Ah, niku diaturke ra apa-apa saiki lagu apa. Duet kalih Mas Ribet nggih. Oke, siap. Ah. Ada Yo di- le ribut. Ya. Ngatek Ora kali. ben-ben sing Kerja, dadi bintang Bud. tamu. Kerja but, aja geruta tudut ae. Nah, lagunya apa? Ada Le? uang, Ribut. Pak, Nek. Mosok gur nyopot kastoke bayaran. Kowe ngerti ra? Apa? Cah-cah ki bareng gawe pamflet fotone Ribet ki ora eneng. Bud, ribut. Iki mau wis nanggon WA. Nggih. Grup Sanggar Seni Ratu Mayang. Nggih. Kowe direkrut dadi anggota. Anggota gelem ora? Belum ra? Anggota yoga-yoga niki. Iya no tadi anggota. Pokoknya anggota Sanggar Seni Ratu Heeh. Mayang. Pokoke ora. sing Sanggar Seni Ratu Mayang Ya. main ki melu ngono. Gelem ra? Gelem ora? Gelem. Tenan? Tenan. Tenan ora? Tenan. Kok dukani kakak? Ya nek kono selo ngono maksudnya nek kono selo melu. Apri jan. Apri. Nek kono selo. Ya. Angel lho golek le kaya ngene iki. Angel. Angger guyu kok lambene tekan pilingan. Padake ember kowe kan. Heeh. Ini jejer Wah, kaya mulang cah TK iki. sing demes. Lagune apa, Nduk? Mas. Nah. Katresnan sejer. Katresnan sesati. Yo, dados. Sahur, kula aturi gagal sahur. Sak menika sampun jam kalih langkung 3 menit. Monggo ingkang dereng sahur kula aturi gagal sahur. Samangke imsak jam 4 langkung gangsal menit. Sahur, sahur, sahur. Sahur.